Ya, kembali lagi kawan-kawan, kita akan membahas rasa susah dan senang. Kemarin sudah dibahas rasa susah. Nah, sekarang yang menyebabkan rasa senang itu kan tercapainya keinginan. Ya toh? Nah, keinginan tercapai menimbulkan rasa ya senang, lega, ya puas, ya gembira. Keinginan itu terwujud dalam usaha ya mencari semat, derajat, dan keramat. Jadi keinginan tercapai itu pasti disertai mulur atau meningkat, entah mutunya ya entah jumlahnya, sampai keinginan itu nanti tidak tercapai. Jadi sifat rasa senang, jadi sifat senang itu tidak abadi. Jadi pasti sebentar senang dan sebentar susah. Harus dipahami itu. Nah, dalam mencari semat misalnya, contoh ini ya. Jadi mencari semat itu kan mencari kekayaan. Jadi dalam hati misalnya saya jualan gitu ya. Pasti dalam hati kan kalau inginnya pasti kan untung banyak. Jadi ya dalam hati kalau untung saya hari ini 1000, pasti saya akan senang sekali. Itu dalam pikirannya dan hatinya kalau berjualan. Nah, kalau tercapai pasti besok itu kan pasti mulur. Jadi harapannya itu pasti mulur. Besok kalau bisa itu untung 2000 pasti luwih seneng ya. Kuwi kan wis mulur meneh ya iki, campur-campur anu basane. Dadi basa Indonesia ya basa Jawa ora apa-apa ya. Dadi mung arep jelaske keinginan kuwi mulur. Dadi nak keinginan tercapai mesti mulur. Dadi mau untung 1000. Dadi umpamane sesuk kuwi dodolan meneh, kuwi harapannya mesti mulur pengen 2000. Lah nek dikabulke meneh ya mesti sesuk mulur meneh njaluk 3000, kuwi wis jelas mesti sifat keinginan kuwi ya wis mulur. Besok mulur neh nambah 3000. Jadi kalau sudah dikabulkan pasti orang itu mulur lagi. Jadi pengen lagi. Pengen lagi, besok pengen 4000 dalam hatinya. Kalau saya mendapatkan 5000 pasti hati saya senang sekali gitu. Mulur itu namanya, keinginannya mulur. Jadi kalau kita bisa memahami sifat pikiran kita pasti mulur. Jadi nambah lagi sampai nanti pasti tidak terkabul. Mungkin nanti pengen nambah lagi, delalahnya hujan, itu kan kita akan jadi susah kembali. Jadi itu namanya mulur. Dalam hal mencari derajat misalkan, derajat itu ya keluhuran, kemuliaan, dan kebanggaan. Sebagai contoh misalkan saya ini RT, pasti harapan dan itu pasti kan juga mulur, keinginannya itu pasti mulur. Jadi mungkin saya mungkin mulur pikiran itu menjadi bayan. Kalaupun keturutan itu pasti nanti akan mulur lagi. Ya mungkin pingin jadi lurah. Kalaupun tercapai pasti akan mulur lagi. Karena keinginan tercapai pasti akan mulur. Jadi Akan bertambah, entah itu jumlahnya atau mutunya itu ya. Ya walaupun nanti terjadi jadi lurah, itu pasti akan mulai lagi jadi bupati. Itulah sifat keinginan. Jadi sampai nanti tidak tercapai, jadi sedih kembali. Jadi susah lagi. Itulah keinginan dalam mencari derajat. Dalam hal mencari keramat, ya, keramat itu kan kekuasaan ya, apa ya, kekuasaan dan mungkin kepercayaan agar disegani. Contoh ya seperti orang-orang sakti, ya wali itulah. Wali pun itu pasti diiringi juga keinginan. Jadi sama saja itu. Wali sama gento-gento itu sama saja. Jadi wali itu juga mempunyai keinginan, kalau tercapai pasti ya mulur, kawan-kawan. Misalkan kiai bisa terbang, pasti mulur dia keinginannya itu. Jadi mulur pingin bisa menghilang. Wah, kalau saya bisa menghilang, saya mungkin bisa hebat gimana. Jadi mulur lagi, pengen menjelajah dunia dengan meraga sukma atau itu kan mulur lagi itu. Kalau tercapai juga ya pasti mulur lagi. Nah, itulah. Jadi keinginan itu tercapai menimbulkan rasa senang dan tidak tercapai menimbulkan susah. Jadi itu beriringan, teman-teman. Kalau ya itulah yang mengiringi sejak muda dan dewasa. Ya kalau sudah ini berarti keinginan tidak tercapai. Keinginan tidak tercapai itu berwujud rasa tidak enak, ya menyesal, ya kecewa, tersinggung, marah, malu, dan terganggu. Itu keinginan yang tidak tercapai. Tapi itu tidak tetap. Ora celaka cara gampangane, mung susah sedelo, ngono lho, Bos. Dadi ya keinginan ora tercapai kuwi mesti awake dhewe iki ketoke menderitane terus-menerus ngono lho. Walaupun ora disadari iki mesti ngono kuwi. Ngono lho. Dadi menderita ora tercapai keinginan kuwi mung isin sedelok lah cara gampangane. Sesuk mesti seneng meneh. Ya contoh cara gampangane. Nek umpamane wong arep rabi ya to. Nek arep rabi ki mesti tak digoleki lak sing ayu, sing isih perawan. Ngono to, sing sugih cara gampangane ya. Lah mesti kuwi iki syarate kuwi nek umpamane ora terpenuhi, lah mesti mungkret. Mungkret kuwi tegese menurun ngono lho. Ora dene ayu ya ora apa-apa, sing penting isih perawan. Ewadene ora perawan ya mungkret meneh, medun meneh. Dadi ora perawan ya ayu ibarate. Ora ayu, ora perawan, walaupun rondo, sing penting sehat. Lah ya ngono to. Mungkret-mungkret cara gampangane iki nurun. Mulane sing menderita cacat kuwi ya ketemu jodoh, padha-padha mungkrete, Bro. Dadi ki wong cacat ki padha ketemune, padha-padha rasane mungkret. Padha-padha menurun, keinginane iki menurun. Dadi cara gampangane wis padha-padha awake dhewe wis padha-padha ngene, wis dijodohke gelem ngono wae. Dadi keinginan sing ora tercapai iki ora nyebabke cilaka cara gampangane. Ngono lho, Bro. Dadine awake dhewe kuwi nek umpamane wis ngerti rasa sifate rasa seneng ora abadi, cara susah kuwi ora abadi. Dadi awake dhewe ki nek njalani urip, kuwi ki iso njalani urip. Urip mergo. Iso ngrasake urip meskipun ya sedelok seneng, sedelok susah. Kuwi iki iso ngrasake urip ngono lho, Bro. Lah, saiki awake dhewe mangan we ora arti tujuane mangan kok, Bro. Mangan we sing dirasake ya panganane tanggane. Dadi tujuane mangan awake dhewe iki ora terlaksana ngono lho. Dadi tujuane awake dhewe mangan ya nak enak ya dipangan, ora enak ya ora usah. Kan penak wis lega to, Bro. Ngono lho. Ya mengko disambung meneh ya. Saiki ngono sik wae. Ya ngobrol-ngobrol ngene, Bro, ora ndek kanca iki ya wis ngobrol mbok-mbok enek manfaate kan ya apik. Awake dhewe saiki kudu ki nggugah kesadaran kanca-kanca, dadi aja nek alam apa ya, nek alam bayangan wae. Apa-apa sok ngono ki ra ya. Dadi ki ora nyata. Dadi golek sing nyata do sadar, dadi menjalani urip ki penak. Jarene kae sak penake, sak butuhe, sak cukupe, sak benere kan ngono. Ya wis ngono sik ya, Bro, ya, sesuk disambung meneh. Ya salam damai, salam seduluran, salam RT 4 wae.